Cek, cek, cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram. Wa ila hadrati muallifi hadzal kitab Syekh Izzuddin bin Abdissalam wa ila hadrati muassisi hadzal masjid wa ila hadrati muassisi Jam'iyah Nahdlatul Ulama jami' masyayikhina wa asatidina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-musannifu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Melanjutkan yang kemarin tentang fadilah-fadilah berpuasa Ramadan. Wa amma tahsisu dukhulihim, anapun utawi kekhususan manjinge shaimun al-jannata ing surga bibabir royani ana ing pintu royan. Fa innahum maka setune shaimun iku muyizu den bedaake den utamake sapa shaim bidalikal babi ana ing mengkono-mengkono lawang litamayyuzi ibadatihim krana bedane ibadahe shaim wa syarafiha lan kemuliaane ibadah. Besok-besok ahli puasa Ramadan khususnya dikasih pintu yang berbeda ketika akan memasuki pintu surga, dinamakan pintunya pintu Ar-Rayyan. Pintu atau jalur masuk, akses masuk ke surga yang dikhususkan bagi ahli-ahli orang-orang yang berpuasa besok. Tapi loh, kenapa kok dikhususkan pintunya? Kenapa kok pintunya enggak sama saja dengan yang lain? Yang pertama, fa innahum muyizu bidzalikal babi, karena mereka adalah litamayyuzi ibadatihim, karena ibadah puasa adalah ibadah yang hanya ditemukan di agama Islam, ibadah yang ditemukan dalam ajaran yang menyembah Gusti Allah. Agama-agama lain yang menyembah selain Gusti Allah, maka tidak ada bentuk ibadahnya sebagaimana puasa. Jadi enggak makan, enggak minum, mulai dari sahur sampai berbuka yang kita namakan puasa itu hanya ada dalam agama Islam. Agama lain tidak ada. Wa syarafiha, dan saking mulyane ibadah berpuasa, saking mulyane ibadah puasa, saking istimewane ibadah puasa, besok-besok dijadikan di surga pintu khusus, pintu bagi orang-orang yang ahli berpuasa. Wa amma sholatul malaikati, anapun utawi dungane malaikat alas shaimi ing ngatasé wong kang poso, ida ukila narekalane den dahar apa panganan indahu ana ing sandinge shaim. Lho Pak, maksudnya pripun? Orang ketika berpuasa kemudian jejere wong poso iku enek wong mokel. Jejere wong poso iku enek wong sing nggodha poso. Nah, orang puasa tersebut lalek posone kuat, gak melok mokel, gak melok kepancing posone, gak melok kepancing emosi, niku didungakno malaikat. Fa inna tarkahu at-ta'ama ma'a khudurihi baina yadayhi.
Kenapa? Karena orang yang berpuasa itu sebenarnya kate mokel itu gampang. Misal aku poso, sampean gak poso, nggodho aku ning ngarepku nggawa panganan. Ayo Pak Faisal mangan bareng aku enak awan-awan poso. Lah lek aku sabar, gak nuruti sampean mokel, didongakno malaikat. Tapi lek aku melok nggodho sampean mancing aku mokel, sampean garai aku nesu terus aku melok muring-muring, berarti malaikat gak jadi mendoakan. Kenapa? Balighun fi qom'i nafsihi fastujiba lidzalika sholatuhum alaihi. Karena sebenarnya saya itu mudah untuk mokel. Sebenarnya saya itu mudah sampean pancing emosi, tapi karena aku ngempet. Tapi karena orang yang berpuasa itu ngempet atine. Inni shaim, ya Allah aku poso, ya Allah kula poso, ya Allah kula poso. Lah, gara-gara ngempet godhone setan, maka orang tersebut didoakan malaikat birrahmati kelawan welas asih wal maghfirati lan pangapura. Kula wangsuli malih tiyang engkang poso kemudian digodho tiyang. Digodho pripun maksude? Digodho dijak mokel, digodho dipancing emosine, digodho ngejak ngomong elek. Lalek selamat saking godhone, maksudnya mboten melu-melu mokel, mboten melu-melu muring-muring, mboten melok-melok ngomong elek, insyaallah didongakno para malaikat, didongakno birrahmati wal maghfirati, didongakno dijalukno sepuro dosa-dosane oleh malaikat. Wa amma takfirul khati'ati, anapun utawi kelebure pira-pira dosa, iku fadalika mongko utawi mengkono-mengkono takfirul khati'at iku liqaulihi krana dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhanu ila Ramadhana, sasi Ramadhanu sasi utawi sasi Ramadan ila Ramadhana tumeka maring sasi Ramadan kang meneh iku mukaffiratun dadi pangelebur dosa ma ing dosa bainahunna ana ing antarane Ramadhanu ila Ramadan idza jutunibat narekalane den dohi apa al-kabair dosa gedhe. Saking muliane bulan Ramadan, orang yang senantiasa berpuasa bulan Ramadan iku dicatat sebagai ahli berpuasa Ramadan. Lah, saking muliane bulan Ramadan, orang yang berpuasa di bulan Ramadan bisa menghapus dosa antara satu Ramadan dengan Ramadan yang lainnya, selagi orang tersebut tidak melakukan dosa besar. Fadilahnya hampir mirip dengan sholat Jumat. Al-Jumu'atu ilal Jumu'ati mukaffiratun lima bainahuma. Wong sing gelem sholat Jumat sampai sholat Jumat seminggu maneh lek ajeg bisa menghapuskan dosa. Begitu juga Ramadan. Kalau sholat Jumat skalane cuma 1 minggu, kalau bulan Ramadan sampai 1 tahun. Makane eman temenan bagi orang sing mampu berpuasa Ramadan kok mboten poso, kok mboten siam niku estu eman temenan lek semerap ganjarane, lek semerap fadilahe bulan Ramadan. Andaikan pintu-pintu hijab, andaikan pintu-pintu penutup yang menutupi mata kita dari keutamaan bulan Ramadan, dari ganjarane bulan Ramadan, hijabnya misal dibuka, insya Allah tidak ada orang yang tidak berpuasa Ramadan. Lah Gusti Allah niku ngetes kula panjenengan sedaya. Misal saiki diketokno ganjarane bulan Ramadan lan ketok moto. Lo pasti saya yakin semua orang pasti berpuasa Ramadan.
saking istimewane bulan Ramadan. Wong kita niku memang di dunia dites kok. Dites ketakwaane, dites ketaatane kepada Gusti Allah. Oleh karenanya fadilah bulan Ramadan, ganjarane bulan Ramadan ndak bisa dilihat sekarang. Sagete bisa dilihat besok ketika di akhirat. Nah, lanjut. Wa qauluhu lan dawe jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku soma poso sapa man Ramadana ing dalem sasi Ramadan imanan krana arahe beriman wahtisaban lan krana ngarep ridhone Gusti Allah. Gufira mongko den sepura lahu manfaati maring man apa ma dosa takot dama kang wis dingin apa ma bayane ma min dambihi saking dosa-dosane man. Barang siapa yang berpuasa Ramadan karena dia beriman kepada Gusti Allah. Barang siapa yang berpuasa Ramadan karena taat neng Gusti Allah. Barang siapa yang berpuasa Ramadan karena ngarep-ngarep ridhone Gusti Allah, maka insya Allah di sepuro dosa-dosane piyambake niku wau. Dengan catatan ketika mau berpuasa Ramadan, ketika jenengan badhe pas sahur, modal sahur nggih, utawa waktu mengucapkan niat poso Ramadan kan biasanya ada yang diniatkan setelah taraweh, ada yang diniatkan setelah sahur. Lah jenengan ketika niat poso Ramadan diniati batin mawon, ya Allah, kula benjing niat poso Ramadan karena napa? Karena taat kepada Engkau Gusti. Karena saya ingin mencari ridhomu Gusti Allah. Maka insya Allah dosa-dosane niku disepuro kalian Gusti Allah. Wa amma kasru sahawati anapun utawi mecahi pira-pira keinginan iku fa innal ju'a mongko setuhune luweh wa dhama'alan ngelak iku yukasironi mecah apa ju lan doma syahwatal ma'asi ing kepinginan ngelakoni maksiat. Loh Pak, kenapa kok Ramadan bisa dianggap sebagai metode atau cara memecahkan syahwat? Karena lapar dan haus itu bisa menurunkan keinginan untuk berbuat maksiat. Lah piye kate maksiat, lah wong sampean poso. Lah piye kate maksiat, lah wong kate sembarang kalir niku aras-arasen. Lah piye kate maksiat, lah lemes. Kate dijak tukaran, sampean poso, sampean lemes. Wis moh aku moh tukaran. Kate dijak ngelakoni perbuatan elek, moh aku poso, lemes. Oleh karenanya Kanjeng Nabi dawuh, ya ma'syaros sabab samudayane nom-noman. Man utawi sapane wong iku istato amampu sapa man mingkum saking sira kabeh alba'ata ing rabi falyatazawwaj mongko becik rabi sapa man. Nah iki Kanjeng Nabi dawuh neng pemuda-pemuda wong lanang-lanang. Hei wong lanang, kalau kamu siap menikah, yondang nikah. Fa innahu mongko stune menikah iku aghaddu luwih ngreksa lil basori maring peningal wa ahsanu lan luwih ngreksa lil farji maring kemaluan. Jadi dengan cara menikah itu bisa menjaga wong lanang-lanang dari senengane lirak-lirik. Wong lanang niku salah siji karaktere, salah swijine adalah seneng lirak-lirik, terutama kepada lawan jenis. Jikalau orang laki-laki sudah waktunya menikah, sudah mampu untuk menikah, maka dianjurkan oleh Kanjeng Nabi segera menikah. Karena dengan menikah bisa menjaga harga diri, bisa
bisa menjaga martabat diri dari karakter orang yang suka lirak-lirik, orang karakter maksiat yaitu senengane tolah-toleh, seneng lirak-lirik. Nah niki kemudian dilanjutkan hadis tersebut, waman utawi sapane wong iku lam yastati ora mampu sapa man, maksudnya ora mampu nikah, fa'alaihi mongko wajib ing atase man bisaumi kelawan poso, fa innahu mongko setuhune poso lahu maring man iku wijaun dadi tameng. Orang laki-laki jikalau tidak kuat menahan nafsu, kepinginan macam-macam, kepinginan ngalor ngidul, apa maneh kepinginan maksiat, kalau gak kuat menahan maka lebih baik berpuasa. Karena berpuasa itu bisa menjadi tameng, bisa menjadi pelindung dari pikiran sing neko-neko, pikiran sing aneh-aneh. Jadi logikanya gini, kepinginan iku muncul dari kekuatan. Lek sampeyan mangane akeh, tenagane pasti akeh. Lek tenagane akeh, terus sampeyan gak iso mengendalikan tenaga sampeyan untuk hal-hal yang positif, pasti mengarah ke hal-hal yang negatif. Jadi dalam konteks ini aku mbela wong sing kuru-kuru. Wong lemu niku tenagane kathah, tenagane akeh. Kalau gak bisa disalurkan ke hal yang positif, jamaah sregep tenagane kuat kok, ngaji sregep tenagane akeh kok, awake gede kok, ngresiki masjid sregep, nolong wong tua sregep. Kalau nggak bisa diarahkan ke hal-hal yang positif seperti itu, maka hati-hati, biasane pikiran, biasane hati iku ngejak neng perkara elek terus. Gara-gara tenagane akeh. Beda dengan wong sing kuru. Wong kuru iku sembarang kalir lemes. Rodok semi aras-arasenan. Mending sampean males ngelakoni perkara elek timbang sregep ngelakoni perkara elek. Logikane ngono. Nah, kemudian waqad jaa fil hadis, waqad jaa lan teman-teman wis teko apa keterangan fil hadis ing dalam hadis. Nah, ada hadis Kanjeng Nabi yang berbicara seperti ini. Inna syaitana, setuhune syaitan iku yajri lumaku opo syaitan mimbani adama saking anak Adam majrodami ing panggonan lumakune getih. Fadoyiku mongko sempitno sira kabeh masalikahu ing nggon lumakune setan biljui kelawan lesu. Setan iku cara bekerjanya ada dua cara. Yang pertama adalah memberikan bisik-bisik di dalam hati menungso. Maksudnya pripun, Pak? Yang pertama setan itu mempengaruhi menungso. Setan niku mbijui menungso lewat bisik-bisik neng jerone ati. Pripun iku, Pak? Saya kasih contoh. Sampeyan diam-diam ngene iki angen-angen moro-moro dalam hati kecil metu ide elek. Timbang nganggur ngene iki aku tak jewit koncoku, cek gak males, cek gak aras-arasen. Biyen niku saya punya Pak Faisal iku duwe kanca usil temenan. Usil. Gak iso delok kanca anteng, gak iso. Moro-moro meneng-meneng ngene iki klambine Pak Faisal di staples. Sing gawe bolongi kertas, ngerti gak? Moro-moro klambi gak lapo-lapo dibolongi. Loh. Aneh arek iki. Moro-moro klambine kanca gak lapo-lapo dicoret-coreti. Loh, lha lapo mau coreti klambiku? Iseng. Loh. Berarti yang pertama, setan itu cara nggodhone menungso adalah memunculkan ide buruk di dalam hati. Sing pertama iku. Nah iki sampean kabeh iso ngrasakno, moro-moro atiku kok duwe ide usil, iseng.
nyeleneh neng ati. Lah iku godhone setan. Sampeyan lek gak sadar iso-iso sampeyan turuti. Sing kedua, setan iku berjalan di urat nadi menungso. Dadi setan iku neng jerone menungso, uripe iku berjalan sesuai pembuluh darah menungso. Saking cilike setan. Nah, kemudian Kanjeng Nabi memberikan tips, memberikan cara agar setan tidak begitu banyak berkeliaran di tubuh manusia dengan cara berpuasa. Karena berpuasa niku urat-urat nadi dadi kecil, dadi lemes. Biasane wong lek gak poso urat-urat nadi ngene iki besar karena tenagane kuat, tenagane akeh. Karena sedang berpuasa, maka urat nadi kita menjadi kecil dan menjadi susah bagi setan untuk berjalan di antara urat nadi. Ceritane ngono. Wa amma taksiru sedekati anapun utawi ngekeh-ngekehi sedekah iku fali annaso ima mongko krana setuhune wong kang poso iku idaja arekalane luweh sapa saim tadak karo mongko eling sapa saim ma ing panganan indahu kang ana ing duwene saim minal ju'i saking luweh fahasahu mongko greget ing saim apa dalika mengkono-mengkono tadakaro ma indahu minal ju ila it'amil ja'i'i maring ngewehi wong kang luweh. Jadi gini, Pak, kenapa kok berpuasa itu menjadi sebab kita menjadi sering sedekah? Ketika sadurunge, ketika di luar bulan Ramadan, awake dhewe sedekah iku males. Di luar bulan Ramadan kita sedekah iku males. Tapi di saat bulan Ramadan kita jadi sregep sedekah niku kenging napa, Pak? Lah, sing pertama gini, ketika kita berpuasa, maka kita lapar. Kemudian ketika kita lapar, kita ingat apa-apa yang kita punyai. Lho yo, aku saiki lesu. Nek omah enek beras, nek omah enek es, nek omah enek jajan. Alhamdulillah, mbasio aku poso ngene iki, aku lesu, nek omah jek enek stok. Jek enek sesuatu yang bisa saya makan di rumah. Lho lah wong iku piye? Dulurku iko piye sing padha-padha posone aku gak ngerti. Lek wong kae duwe maem ning omah. Aku gak ngerti lek sampean iku duwe panganan ning omah. Padha-padha lesune, aku duwe panganan ning omah. Sampean gak duwe panganan ning omah, tapi aku gak ero. Ya wis tak sedekahno ae. Mumpung padha-padha lesune, mumpung padha-padha bulan penuh ganjaran, aku sedekah neng sampean. Nah, ceritane ngono. Lah ini ada ibarat pepatah mengatakan fa inna ma yarhamul usaqa manasika. Orang yang mengetahui dia rindu atau tidak adalah orang yang merindu. Orang yang cinta pasti akan mengetahui pasangannya itu mencintai atau tidak. Begitu juga dengan orang yang berpuasa. Orang yang berpuasa pastilah tahu deritanya menahan lapar, deritanya menahan dahaga bagi sesama orang yang berpuasa. Intinya satu frekuensi. Orang yang mengetahui sesama yang lain adalah orang yang satu frekuensi. Lah ini diceritakan ada lagi. Waqat balagona lan teman-teman wis nyampe ing kita apa anna Sulaiman astune Nabi Sulaiman au Yusufa utawa Nabi Yusuf alaihi masalam iku la yakulu hatta yakula
jami'al muta'alliqina bihi. Diceritakan bahwasanya Nabi Sulaiman dan Nabi Yusuf. Nabi Sulaiman itu raja paling kaya sepanjang peradaban manusia. Anak buahnya banyak, karyawane banyak, itu Nabi Sulaiman. Sing kedua Nabi Yusuf. Nabi Yusuf awalnya adalah orang biasa, tapi menjadi sangat kaya ketika menjadi bendahara Mesir. Diceritakan bahwasanya Nabi Sulaiman dan Nabi Yusuf tidak makan sebelum anak buahnya, sebelum karyawannya makan dulu. Jadi ketika Ramadan seperti ini, bukone lak maghrib. Lah, Nabi Sulaiman dan Nabi Yusuf tidak berbuka puasa dahulu sebelum anak buahnya, sebelum anggota-anggotanya dikasih makan dulu, dicek. Iki sudah dapat takjil semuanya. Sampun Nabi Yusuf, sampun Nabi Sulaiman. Ya wes, ayo bareng-bareng, bener ah. Sudah dapat semua takjil, sudah dicek anak buahnya kabeh. Kemudian padahal Nabi Sulaiman itu orang paling top, paling tinggi. Nabi Yusuf orang paling top, paling tinggi, cek peduli nasib karyawane sing paling bawah sekalipun. Diceki hiji-hiji. Pak pun angsal takjil, Bu pun angsal takjil. Sampun Nabi, sampun. Ketika semuanya sudah mendapatkan takjil, maka ayo bareng-bareng bismillah berbuka puasa. Akhirnya bareng-bareng peh rojo nu didisikno. Enggak, peh orang paling utama, paling tinggi, apakah lebih utama makan dulu daripada yang lain? Tidak, tidak seperti itu. Nah kemudian ketika ditanya, wahai Nabi Sulaiman, wahai Nabi Yusuf, sampean kok ngenteni anak buahnya makan dulu? Kok gak sampean dhisik sing maem lah wong sampean rojo, sampean orang paling hebat di tanah Mesir. Kemudian Nabi Sulaiman dan Nabi Yusuf itu jawab, akhofu wedi sapa ingsun an asba'a ing yen to wareg sapa ingsun, fa angsa mongko lali sapa ingsun al jai'a ing wong kang luweh. Nabi Sulaiman iku ditanya dan Nabi Yusuf ditanya, kenapa sih kok mangane keri-keri, kok mendahulukan makannya karyawan dulu? Nabi Sulaiman dan Nabi Yusuf sama-sama menjawab, sebenarnya saya itu takut ketika saya kenyang, saya takut orang-orang itu masih ada yang lapar. Intinya apa? Uang lek kadung warek, uang lek wis kadung lali kebutuhan, lek wis kebutuhannya tercukupi, iku lali dulure, wis umum penyakit koyok ngono. Sampean sugih lali dulur akeh tunggale, sampean wis kepenak lali dulure, iku wis karakter menungso ket biyen sampai meneh-meneh kate kiamat ya kaya ngono. Tapi ketika wong sing apes mesti ngejak-ngejak dulur, mesti eling dulure. Wallahu a'lam bishawab. Akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin.